Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh karo Bu Andar. Ayo bareng-bareng sinau basa Jawa. Kepiye kabare? Apik-apik wae ya, alhamdulillah. Tak dongakno kabeh seger waras. Lan tetep semangat sinau daring. Ayo bareng-bareng disimak saiki babagan sing arep dibahas tembung pepindhan lan tembung parikan. Apa kuwi sing diarani tembung pepindhan? Tembung pepindhan yaiku tetembung utawa sing nggunakake kanggo ngandhahake samubarang kan duweni teges kaya utawa saempere. Digatekna ya tembung pepindhan tuladhane Amin oleh juara siji lomba matematika. Bungae atine koyok ketiban daru. Nah, ketiban daru kuwi apa? Ketiban daru kuwi bahagia sing nemen. Bunga atine bunga iku bahagia. Nah, sing kaping pindho. Yen lagi wulan purnama, wayah bengi padange kaya rina. Kaya rina ku ya padang jinglang padange nuwemen. Tuladhane tembung pepindhan kayata aluse kaya sutra, ayune kaya Dewi Rate, bobote enteng kaya kapuk, pintere kaya bisa ngrajik angin. Dadi saking pintere sampai iso ngrajik angin. Polahe koyok gabah diinteri. Ngerti gabah, Cah? Gabah kuwi pari. Pari sing diinteri lak mumet-mumet lah. Kuwi koyok polahe koyok gabah diinteri. Tak terusno, ayo sinau bareng-bareng babakan sing kaping pindho yaiku parikan. Parikan kuwi yen pelajaran bahasa Indonesia diarani pantun. Wis pernah ya sinau pantun ning bahasa Indonesia. Parikan kuwi ya duwe titikan utawa ciri-ciri ing pungkasane ukara kanggo purwa kanthi guru swara. Nah, parikan kuwi ana rong werna yaiku parikan dumadi rong ukara karo parikan dumadi saka petang ukara. Disimak ya tuladhane parikan sing dumadi rong ukara. Tuladhane ning sedayu numpak skuter, sregep sinau mesti pinter. Lah kuwi purwakantine guru swarane sampirane isine ya sampiran kuwi sing gatra kaping pisan, lah gatra kaping pindho dijenengi isi. Tuladhane kaping pindho parikane awan-awan jo payungan, sampiran ya yen ra doyan jo dipangan. Lah kuwi mau sing diarani isi. Nah, kuwi mau purwakanti guru swarane yaiku sampirane an, isine ya kudu an. Saiki bedakno ya kaping pindho parikan sing dumadi saka petang ukara utawa petang gatra. Munggah gunung numpak jaran, tuku-tuku legi-legi. Lah kuwi ukara kaping pisan karo kaping pindho minangka sampiran. Aku bingung arep ujian. Gak sinau lampu mati. Lah kuwi mau gatra kaping 3 karo 4 sing jenenge isi. Kuwi mau munggah gunung. Munggah gunung kuwi cacahe wanda ana 4. Munggah gunung. Nah, numpak jaran uga duwe cacahe wanda uga 4. Numpak jaran. Sing gatra kaping pindho tuku duku, duweni wanda utawa suku katahe 4. Legi-legi uga padha gatrane duweni wanda uga 4.
Lah kuwi mau antarane sampiran karo isi sing gatra kaping 1 padha gatra kaping 3, yaiku munine Purwakanti swarane an. Ya, jaran sing terakhir sing gatra kaping 3 ujian. Gatra kaping pindho Purwakanti swarane i legi. Gatra sing kaping 4 munine i uga yaiku mati. Ana uga parikan bebas, tegese cacahe wanda ora diwatesi 4 tambah 4. Sing penting swara pungkasane gatra mau padha wis dianggep bener. Cukup sakmene wae sinau bareng-bareng babagan tembung pepindhan karo parikan. Manuk empret mencok nang pager, dadi murid kudu sing pinter. Tetap semangat belajar daring, jaga kesehatan. Tak akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.